Disusul karo Dita, karo Mayang, karo Wiwi. Nggih, assalamualaikum Pak Dalang Kangkung nggih. Mugi sak rombongan pirangan sehat sedaya. Kula nyuwunaken podhang kuning dari CV Sekarwangi Jaya. Matur sembah nuwun tasih monitor Pak. Oh nggih Mas Slamet. Kula tenggo dawuhipun wayangan Wulan Sawal. Biasane wis awal wayangan nggih Pak Slamet. Heeh. Go lanang merem iki ya. Monitor Gimana Pak Dalang inggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng kencing Pak E. Nah, tiat masih monitor. Wongon hamil sani saking Singapura. Badhe nyuwun lagon kaya ageng Ki Rama Sukara Suwanda Nyidra Asmara sampun kula aturaken kalawan lestari sampun kula aturaken ugi. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Tia. Nah, nggih. Telung-telan to? Heeh. Ki Rama apa wis joget lho, Mas. Ayak wis geger ae saya terbon orang-orang. Ya, tembang apa? Lagune ana sing disuwun lagon Podhang Kuning. Terus iki uga ana sing nyuwun Pak Dalang. Iki, nah, ngoten iki. Malam ning Sugeng dalu derek mirsani saking gedangan RT 3 RW 7 Kelambu, Grobogan, Purwodadi, lagu derek majalah kemawon. Nggih. Lagune apa, Nduk? Dita karo Mayang karo Paknya nyuwun tambal ban, Pak. apa iso? Kosok video laras kok kowe terus ah. Ah ya coba. Pelokos itu. Saiki lagu sing lawas-lawas malah do muncul ya saya. Oke mulai. Lawas-lawas. 70-an kapan? Benar. Madu di tangan kananmu, racun di tangan kirimu. Aku tak mau apa yang kau berikan padaku. Akan kau berikan padaku. Ya. So lagu-lagu lawas. Apa kuwi nggon wayangan ya metu elo. Terus lagu lawas kaya apa besi tua. Ya. Terus sawan kamaina pawane kare sore. Kire sumelesi kakean mangan trasi. Oke, dan wis waras. Ya, jangan tambal ban kaya apa jajah kuwi sakarepmu. Ya, coba. Lagunya biang orang tahu umum, yo.
Ngono ya, Bang. Yo. Adep betul.